tujune iki alhamdulillah angine ora gede. Ngendikane Pak Priyono, Mas Kadus, mau beberapa hari yang lalu ki kene angine gede banget. Ning alhamdulillah pas wayangan ora matek banter angine. Nggih. Dipun sembadani kok menika. Nggih. Luar biasa. Dipun aturaken nggih Pak Lurah. Pak Lurah. Panitia sedaya kemawon. Panitia sedaya kemawon. Kengidang kataken. Nang mburi ya kopen endok ceplok, itu endok ceplok itu apa-apa. Wis gak ndok kaya golek endok kowe iki. Aku mah nang mburi makan madang. Wow. Kok ilang suwi. Iya Kak Elisa. Lah ya, anu anak-anak Waranggana sinden ki yo lagi hobine mangan kok sa. Oke. Lha awake sok bedah-bedah kabeh saka mayang. Dadi bedah. Heeh. Wanda. Lho. Dasare ibuki lomo sok ngejak jajan nok yo. Ibu itu enggak mau kalau kembang sendirian. Memang ngembang bersama-sama. Kabeh tuh kok kayak dessert lho. Tapi jujur, nek pengen langsing itu hanya enak dilihat. Ya. Tapi nek gelem jujur, pria-pria dewasa seneng wong wedok sing berisi. Nek kulo ya. Jadi langsing itu hanya ideal untuk foto dan sebagainya. Tapi nek pria dewasa, kon milih wong wedok ceking, wong wedok langsing, mending wong wedok sing berisi. Jadi jangan takut, ideal dengan kaca sama ideal menikmati iki mesti pilih sing rada Ya kono merusuh. jelaske wong kono kan yo lanang. Wis jelas. Enak sing merusuh rada. Wah. Iki ndek iki yo bar tak giring renang ning nggon anu ngendi? Oh, mbul manten. Mbul manten. Ate kaya bebek dikirim. Tak giring. Dikirim. Cemplung kene kae cungpe ki yo renang. Wabir kon dhuwur mak blung ngono mak petungul ki bokonge sik. Dadi Besan medhot terus banyune merempul. ayo. Wah, apa ta kuwi bae? Kok tak lah pokoke gedhe padha kok. Kula jane ke di WA Burini nih ke Mang Nusel mriki Mbak Mimi tenumbul manten aku ki yo ewah wayang pambut jane pengen bujupi kanca ki nek do dindi iki lho pri aku sing nak jeneng wong wedok ora yo tak hati-hati cok kadang keseluruh to mboten Burini aku yo ngono kuwi ning tetep ngawasi teng griya Bu. Yo nek renang nggo seporotan tok biasane seporotan. Nek do tinti piye? Ayo Mbak Elisa. Senggane menika ingkang damel Mbah Haji Sukron Suwanda Mbak Mimin Mbak Abri. Tak pitutur lho, Lek. Heeh. Tak sakera asli wong Madura, lerena nggonmu sraka mangan duit negara. Wong murka. Ya. Lek. Mangan duit negara. Oh, Nek mangan kancane piye, Cek? Kuwi lagi ngetren. Oh lah ya. Kok kanca ki ya enak kok ya, Bri. Enak-enake. Tantangan iki lho sing enake tantangan. Mayang banter dhewe. Saiki julukane Mayang tambah kok Mbak Mimin. Napa? Mayang tato. Wah. Ning Ponorogo ki duwe penggemar dhewe. Enek njaluk lagu no. Nggih Mbak Elisane ya. Ada. Ya, sing nembang kudu Mbak Mayang tato. Penggemare ki yo siji tok dadi. Iya. Wong iki tato nggih seni lek meniku enten tatone. Oh, enak to? Nggih. Nggon ngendi? Tengen udel. Weh, tato apa? Tato beduk. Terus tabuhe? Tabuhe ngisore. Apa iki? Ora pareng nakal lho senengane mosok kene tato beduk tabuhe ngisore. Iki ornamen. Walah.
Aja dibujung mundak gawe bingung bahan senopati Moyo pituture ya luar biasa. Si pitung diukum gantung, mumpung rong kadung aja dibujung. ndak gawe bingung. Dadi enek wong PHP iki aja terus GR. Oh, tiwas tenanan kene tenanan lha dalah ngur PHP tok kan sakit. Di ghosting. Mau dikirimi pulsa 10.000 kok bingungi. Kirimi pulsa 20.000 njaluk pap. Nduk pak. Pap dong, Dik. Ya. Sepil dong. Gak sepil ki gak piye sing sepil apane? Mboten kagungan kok nyepil. Ya, Lihat dadanya dong ora judek aku. Kancane Mas Badi kan oleh kapusan. Ayo, Kak. Sinom ngene iki nek ning desa-desa biasane dibacutke si kucing. Nah, coba. Ayo. Nanong, yuk. Mau bengi. Mau bengi terus montang mati tanpa turu ikut tak sakrisian. Mutiara tedake lekegone Rumang saku tewe awemo dan sangiti sing kakak kursi kucing. Mau pergi terus montang mati tanpa turu hatiku tak sakrisian. Bukan semati mutiara tetapi lancar kuning. Aduh makini rumah saku kekakaru hilang-hilang. Tak awemo tak sakiti tak seperti kucing.
dipaksa jadi ditambahi. Lomone ora Pancen nek prai petang dino iki kesuwen kok. Dadi kudu kurang ya rumahnya aku. Tur si kucing kok gumiur. Lah nggon catetan kok Apa mau? Lirike kucing garong. Iki piye? Ye, Kok kelakuan si kucing garong. Oh, si kucing mbek kucing garong beda, Ling. oh nggih. Mereka sampun nggih Mbak Nggih. Lurah. Pak Lurah. Sina Parijata sampun, Nyidam Sari Sampun. sampun sah menika. Wis ra utang karo Mbah Lurah. Nggih. Wong iki wonten pamundutan saking Pak Waris Sugiono. Apa? Saya minta gubuk asmara, Pak. Oh ya. Oke. Ini juga dimonitor karo Assalamualaikum Wilujeng Dalu Mas Dalang Kangko nggih. Wilujeng makarya mugi tansah lancar kula kalih warga Tawang, Susukan Semarang ingkang kala kepenger nimbali kula sak kanca. Monitor nderek mungon Mbah Jiwa Tawang. Wah, mana, Tru? Ya, Mbah nuwun nggih. Dasare sugian, susuan, Pak Kangko pokoke lho. Loh, sugihan karo susuan iki apa cedhak kene? Nggih no wetan Cekak. mriku. Weh. Susuan terus desa kewanitaan ki ya Pak Kangko. Ngendi? Apa? Timpek. Wanita. Wanita. Tipe. Kok nek aku ya Nate, tahu. Ton. Kalau jenengan to. Nggih kalih kula. Desa Tanggane Mak Iran. Desane Timpe bener. Kuwi enek kok Saestu. Ya, Malah ning Sukoharjo ki enek desa apa kae? Napa? Mbawukan enek malah. Ndawukan Klaten nggih enten. Oh iya. Niku tunggale sing kecamatane Wedi, Apa? Kantolan. Tunggale. Tunggale Jogja bareng kae ya. Apa? Kentungan. Enek kok. Wonten. Kentungan. Lah ya penting kentungan. Elisa Radong. Alah, jeng kado kuping. Enggak gatel kuping jare. Nggih. Mereka ngaturaken ibu-ibu pesinden. Nggih, sekejap. Dereng. Kula matur nuwun rumiyin kalian Pak Lurah ingkang wonten Tawang kala wingi ingkang nimbali kula sak ngeten kanca. nggih. Nuwun. Pokoke sukses selalu pokoke bar nanggap Pak Kangko ki kudu manjing dadi dulur nyambung silaturahmi. Amin. Ora kudu diwajibkan nanggap meneh ki ora. Wong nanggap ki lak kaya desa ngene iki lak sesuai krenteke masyarakat to Mbak Indah. Nek Pak Lurah prangating desa panitia mung karek nyetempel paribasane karek ngedot karepe masyarakat sapa sing ditimbali dalam rangka bersih desa kaya ngene iki. Dinner sinten? Nah, mungkin nek mboten nimbali jenengan tikuse brubul. Lah nggih wae mugi-mugi tikuse wiwit dina iki pun lunga sing adoh saka ing sugihan. Amin. Men panenane iki ngrembaka pekasane iso dadi asrana warga wonten ing mugi ora kurang sandang panganan papanipun. Amin. Kan diobati ya kena tikus ki. Cara obat nggih saged, cara digolekke kirek kan ya ora apa-apa to, Pri. Oh iya nek cilik iki aku kan cilik kirek ya. Kirek Nek sing gede apa? Asu. Golekke mrica no. Nggih. Ngaturke sinten iki? Salam. Ya anu no, iki no. Mbak Cumpe sing dereng jumeneng. Oh iya, Mbak Cumpe urung. Wis. Lah, kok menika alasan? Kok nyanyi kok mimil ae. Bila dikondake nek sindian paling ayu dhewe ning nggone Dijo Laras barang. Sinden bergas ra tau ngantuk. Wah, wis. Lah iya. Malam ini rekor. Anu nggih kalih nggih disejajarkan. Nggih. Biasane Waranggono Dwija Laras Indonesia iki lek ngadeki loro-loro. Loro. Dipilihke sing padha cantike, padha dhuwure, padha gagahe karo Mbak Wanda. Siapakah dia? Oh, Wanda. Nah, deteke padha, cantike padha, pakulitane padha. Ojo. Nah, ayo dah. Nek bedone pas laire. Apa? Wanda ki pas candek ayu. Nek kowe pas candek olo ya. Repet-repet kae lho. Mati. Wanda ki kulite iso kuning nemu giring ngono ya. Kaya aku. Sampun. Lah, aku ya kuning nemu giring ngene. Klawu. Wis nganggo apa ton up barang kaya mesa ora anu ya ora maleh. Oh, kudune gamping, Mbak. Ora piye-piye. Nggo iki tek abang ketoke men ketok malah kaya piye to iki aku wujude.
Ngaturke napa niki? Lah niku mau gubuk asmara niku mau. Gubuk asmara. Pak Waris Sugiono nggih. Iya setia monitor terus kok saben DLI pentas Lah, matur nggih. suwun. Ngagem bawa menika. Nggih no nganggo bawa no. Ben ketok sik bawane Mbak Wanda, Mbak Mangga Mbak Retno Cumpik. Retno. Nggih. Mas Freddy tintingane, Mas. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Ayo Wanda marah. Nah, Aja, cengkokmu menang endi karo Congbe? Ya menang aku to ora banding-banding ngono kuwi ngopo dadi Dalah kok disengeni iki lho. Aku Ora kok membandingkan ki ora ning mengapresiasi. Ayo ora ngono, aku ra seneng ngono kuwi aku ra seneng. Iya. Iki juragamu lho, Mbak. Ora apa-apa, kanca dhewe. Piye? Iya wis to. Bene tukul. Sinden kok wingit temen ora. Heeh. Ayo Nduk Banda. Ayo, Mas. Gadisnya Ngawi. Lingesem yenake mutan. Nek cengkoke sugih Retno Congbe. Iya, aku kan bar wis bayi loro to, Pak. Ayo beda to. Oh, iya Aja bener mbok ya. banding-banding ngono kuwi. Dadi nek Oh, anake 5 iso sugih cengkok meneh. Tenan lho, sindenku 7 ki sing wani karo aku ya mung sitok iki kok. Embuh Prastiwi kok tukul ning DL iki ora ngerti aku. Kayak dedeke ya padha. Ya ora dhuwur aku adoh. Walah. Nanong. lelampahan kang uri. Ayo Retno, gawe cengkok sing apik. Monggo Mbak Retno. Sing sinden liya rung Iya. karuan rung tau metu. Ya. Tresno tulus Tresno tulus Nadyane bukan Aso. Iya. Iwas arep tak suluhi Eloyono e. Ayo mbok ning malean. Ya iya ya iya ya iya ya Aku enak. Ayo, ayo. Aku kelingan gubuk kae biyen tak gelereng. Nang jaga kesal tulisan warna Lah saya enak banget. padha iseng Jenenge gubuk asmara yen kae tak antuk tresno tanpa gental tanpa kuasa betapane teman asmara Kasih semangat dulu dong buat Abang Gogo. Males, Lesmen. males. Lekmen aja, biar lekmen aja. Enggak aja. Kok enggak kenapa?
lagi mahal. Biasanya kan murah. Enggak. Ya udah sama Pak Mudin aja.